Nggih, monggo menika taksih wonten gelaran radi maju mawon, Bu. Nggih. Ibu, itu radi maju mboten napa-napa ngeten. Nggih, taksih kepareng mangke eh ingkang wingking taksih kathah wonten ing sak margi-margi monggo menika enggal kemawon wonten ing area pepanggungan. Sekawit ngaten informasi dari panitia bahwasanya nanti Ibu Hajah Harisma Yovinoviana mangke gasik anggenipun rawuh. Mungkin insya Allah nanti setengah 8 jam setengah 9 Bu Harisma sampun rawuh wonten ing menika majelis perpelekaten ing taksi wonten ing tetebian monggo menika taksi wonten gelaran ingkang taksi kangjeng panjenengan. Monggo pada malam hari ini Al Muazzam barengan PW Audio dan juga tim media dari lightingnya Anta Lighting dan juga ada diberiakan dari Audio Hikmah dari 20 audio miniatur. Terima kasih semuanya dan juga dari rekan-rekan keamanan Bancer dan juga Hansip tentunya dan juga rekan-rekan yang ada di parkiran ya semuanya saja selamat malam selamat bekerja mudah-mudahan pada malam hari akan juga menambah berkahnya suasana pada malam hari ini tentunya dan ketertiban kita bersama untuk itu mari kita sukseskan acara yang spektakuler pada malam hari ini ya, di lapangan Merdeka Kerawut ya maksih barengan Al Muazzam kita tampilkan lagu untuk selanjutnya sallallahu ala Nabi Muhammad. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak, saged mancing nggih. Mungkin wonten uncalan doorpress kesane pikanto. Ngaten nggih. Monggo ingkang ngajeng dipun sirmiyin. Kanggo sikil oleh wong kule duwe direwangi mondar mandir awake mompet guru sering صلوا على النبي محمد.